salah berbagi konjok aku di paduka Yayi Prabu Duribata. Nggih. Kula lampi mugi dadosaken karahayu. Nggih. Mugi-mugi dadosaken karahayu dhateng gesangipun Jengandika dalah enten napa saking daripan kula nuwun Prabu Baladéwa. Yayi Prabu Yayi. Daturan pinarenggah kanthi sumeja Koko Prabu sampun boten kirang rayogi. Pratanipun ingkang raka bungah Manata Suta. Tupi saged pilanggih kanthi bagas waras dhateng negari Kadina kawan Jengandika Yayi Prabu Duryudana. Bapa Durna sugeng kula apa? Lelek-lelek godhog monir-monir manuk prigandil buntuting iso. Panjenengan tumpang repaksa dangu kula pandeng saya mboten iya. Panjenengan nggih tumpang pipi saya dangu kula pandeng saya marang ati. Apa sanes kudalan sore atiku menes sangger nyawang kowe. Nah. Jangan gendot rasane asin kepengin gendot tapi mandani sin. Nah. Maju. Anak Prabu Duryudana panjenengan ngaturaken berbagi boten pangestunipun ing Gopong. Kathah kira nggih anak Prabu. Mulih kula nggih Prabu Duryudana. Nggih. Nggih. Kula lambe mugi dadosaken jimat kaduran minarenggah kanthi sumeja. Sampun boten kirang rayogi prapanipun ingkang bapa saking Suklima. Mecikur, oleh. Katonarmo lungguhan prayuga suwan-suwan wonten dawuh namung ngestuaken dawuh pripaduka Koko Prabu kemarin kula ngaturaken sembah pangestune saking Sultan Manono. Nggih kula tampi kula pundi senggo dadosaken jimat Yayi Prabu kula pun kalpa marmo nabi saking tirta tinawan. Anjraing muspi warung kasiring samiron ngombri
kebarang kami pasang kalimat takbir sinabeto mriki dina. Dina beto mriki lan saling betara Yai Prabu.